Thank you.
lagi. Ayo goyang. Jos. Kopo nggih, Pak nggih. Larai wadem, Pak. Nggih. Bila manjak bila mola, bila manjak yo ma bila mola. Ayo goyang lagi bu ge. Haduh sana sana sedulur kapi, setekan nada sidap goyang. Asik goyang, adik goyang, goyang goyang. Keringat bu nggih. Bu nggih. Ya ati adem bisa no. Adem. No adem aja metu keringet e. Pemanasan iki nggih. Pun supengken kula panas. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang. Yang pinggulnya digeyal-geyal. Disapa dulu niki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu pinanggihan ning Sriase. CS saking Jombang jenengan. Mriki nggih Jombang nggih. Nggih alhamdulillah. Kula nggih nembe niki Bu kula katuken. Tenen kula mboten enten katuken ngeten niki mboten enten saestu. Makanya kalau rong men sakjane teng mriki niki. Kruasan kula niki Bu, nggih ya. Pinanggihan kali kula ning Sriase. Kula wenginane niku nggih kula nggih teng mriki. Lah kok mboten semerep nek jenengan kula ngriki lho Bu. Pak, nggih ya. Alhamdulillah niki didugaaken Ki Mbak Male nggih ya. Matur suwun sangat dumateng Bapak Panitia, Bapak Lurah pun. Iya, Pak Lurah, warga masyarakat dusun Bunti niki. Dusun Gondang. Gondang. Nggih, dusun Gondang. Niku. Napa niku? Lah niki tulisan gede gedhe dusun Gondang. Nggih, lah niku. Nggih. Gondang Carang Wulung. Carang Wulung. Nggih. Nggih. Salam nggih. Nggih, matur suwun sanget nggih. Sampun ditugaaken mugi-mugi mawon benjing kula ditugaaken malih nggih Bu nggih. Kula dongaaken rezekine kathah nggih Bu nggih, Pak. Nggih, panjang yuswanipun nggih. Kula ruwemen ten mriki kathuken kok nggih. Jenengan kok nggih kathuken lho, Pak. Nggih. Kok jaketan nggih. Makane kula gendrang mawon mriki nggih, sik medal keringete nggih, Bu nggih. Nggih, dilajengan malah nggih. Nggih, jenengan nyuwun gendeng pun sak kersa jenengan bebas. Nggih. Oke, nggih. Dilajengaken malah nggih. Sayang iki gak ana dalane iki. Adi gak iso mencolot rono mencolot putri rono rono rono. Sapi rumah Gus. Kok tangi kabel lo Gus sama niku kuno tak celok tangi kabel kapok. Gae bahaya gae ngapunten gae mbah gae.
mendong peteng arep udan katu. Susuk pinten iki? Mboten susuk. Sak lumaring jagat iki goyang. Sumpah setia nanti tetap.
Cinta mati di kau yang ku sayang.
apapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Pelaksanaan kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran, cintaku ini hanya untukmu sayang. Aku mati tempat kompas ini.
Oh, di Facebook. Oh iya. Terima kasih Bapak Latif ya sudah mengikuti channel kami nggih matur suwun nggih Pak nggih pun supaya jenengan ikuti terus niki menerus niki nggih ya. Monggo di-like nggih. Monggo gondal gandul. Monggo Pak kita gondal gandul. Ayo Gus. Goyang lagi wajib bareng oleh Sri Osis ya. Selagi Abang ijo no prapatan opo de kuwi jenenge setopan setopan kan putih-putih no kuburan opo de gondal gandul gak sarungan opo di kui jenenge opo pak opo gondal gandul warno-warno yo dik yo iki jambu iki nompo
Endo cahayu jenengmu sapa sliramu pinto woro sembodro lila nono aku ngemis trisno duh wong ayu klopo muda lega nono bojomu kui duwe bojo ora tau ditunggoni najan si rondo rondo gantungan aku sanggup ngenteni kui pegatan jenengmu sapa sliramu pinto woro sembodro lila nono aku ngemis trisno duh wong ayu klopo muda lagano kurang ajar dong bojomu kuwi duwe bojo ora tau ditunggoni najan si rondo rondo gantungan aku sanggup ngenteni kuwi no.
goro-goro iki aku nyemburi iki yo diklakno. Aja matur sepan nuwun, ini kerja bareng yang luar biasa banget ya. Terima kasih kerja bareng bersama HRC Audio. Matur sepan nuwun ya, langsung dimiliki oleh Bapak Harno, Bapak Haji Harno ya. Bojo galak pamer budi. Ayo mau digoyang. Yo. Goyang. Masih bersama HRC Audio. Terima kasih bos. Barang Sri Asis. Ye ye. Ha, R, J. Goyang. Zah.
Banyuwangi Trowulan sampun kapiarso mungkin tak tosaken lelipuring manak dumateng panjenengan sami. Sa, goyang lagi masih barengan Sri Asis. Yes, yeye multimedia kerja bareng dengan apa Pak Yu? HRJ Pro Audio. Terima kasih bos. Mas apa kau lali karo sumpah janji.
terima kasih. Ya Putih Pak Sukran, monggo jumeneng Pak Sukran. Nggih niku wau nyuwun kutut manggung Pak Yu niku nggih. Niki disarengan kalian pamundutan niku pamundutanipun saking Bu Triyati niku wau nggih wonten Pak Kutut Manggung juga. Kutut Manggung. Nggih mboten napa-napa diparingi Kutut Manggung. Sapira Mas? Bali malege, amin. Perku tutik he, arso. Nenten Pak, jenama matos itu bulur jolak wonten nggih. Ning pla Sing the song.
nggih pakan nggih Pak, sampun kula pakani wau. Kantun ngombe niki wau nggih. Wangi wangi nyala papa kotot manggo jaluk jaluk sare nggih ngapunten niki mboten kula jangkepi mergi wedale nggih kathah pamundutan niki kula ladosi malih Bapak Presiden, Putri Solo nggih. Napa, Pak? Oh, nggih napa niku njenengan? Lah niku wah aku tak manggung. Jenggleng. Oh, kita berjenggleng dulu nggih. Jenggleng. Monggo jenggleng riyin. Jenggreng mandhapipun Putri Solo mboten napa-napa nggih. Nggih caping gunung niku lho, dijenggleng apa, Pak? Nggih, ayo ayo jenggleng jenggleng jenggleng. Ayo jenggleng. Ayo Gus jenggleng Gus. Cek adem Gus. Sapangi. Ganten ku jenggleng. Eh. Wi. Ayo wi. Iye memajang menganggo jana kuning. Lho langge nang lenggo tak seret dingle kapok. Me
tambah. Ya ma Gunung sampun kawiyarsa.